layangan soko Kantong kresek denning Satria Wahyu. Sorry iku langit Desa Kali putih Abang Merona angin semilir ngnguwa suara bocah bocah sing dolanan ing sawah. Ing pinggir kali tono bocah SD sing karep nduweni ide aneh nanging TKT gede. Laginyia pakai bahan kanggo nggawe layangan anyar preng tipis, tali nilon lawas, lan kantong kresek ireng dino iki kudu mabur luwih dhuwur tinimbang kabeh ujare Tono Ibune mung mesem Aja mangate ae sing dhuwur Le layangane ya kudu kuat Tono ngiyel Wis ngerti rahasiane Bu Deweke lungguh ing ngarep omah nggawe kerangka nempel plastik kresek nganggo lem odo lan pester bekas Senajan ora rapi, ning tono yakin iki layangan paling hebat sing tau digawe. Esuk, angin wiwit kenceng. Bocah-bocah desa padha nerbangke layangan anyar sing warna-warni. Tono nggawa layangan saka kresek ireng sing wis ditambal plastik abang. Nalika diulur, layangane munggah. Terus plek, kejiret wit randu. Nalika ditarik, Tali ini malah pedot lan layangane nyemplong eng kali. Bocah-bocah padha guyu. Hahaha. Ah, ah. Eh, Ton. Layanganmu seneng adus ning kali yo. Tono mengelus sing kecipratan banyu. Gagal pisan ora masalah, wong sukses biasanya gagal dhisik. Sore Minggu lapangan sawah dadi rame, Ana lomba layangan dadaan karo hadiah kerupuk lan es lilin. Bocah-bocah padha pamer layangan sing paling apik. Tono teko karo layangan kantong reseke sing wis didandani luweh apik. Nanging, pas teko ing lapangan, ana sing ngetuk. "Wah, Ton. layanganmu kok kaya tambalan wajan bocor." Tono mung nyengir. sing penting layangan kui mabur tanding di WWT angin kuat langit cerah layangan-layangan podom mabur bebarengan layangan tono munggah alon nanging tetap stabil bejo sing layangannya paling larang ngelekit ngelekit wani nyelai layangan kelas atas ton kok ora wani jawab tono Bidani mungkowe regane larang, tapi aku semangati sing larang. Pertempuran tali diwipiti. Benang pating klutak, goyang ing angin sore. Bocah-bocah, sorak rame. Bejo narik tali kenceng, nanging layangani goyang. Tono sabar, nunggu pas paswayai. Saiki, tono narik tali ni pas. Sret, srak! Nangi becok pedhot. Layangane mabur adoh lan jeblok ing kandang sapi. Lapangan padha rame, kabeh bocah padha sorak-sorak. Tono menang, tono menang, layangan kreseke juara. Tono lungguh ngelap kringet mesem bangga. Bano ora butuh plastik larang ganggu mabur sing dhuwur. Bocah-bocah padha mulih karo layangane dewe-dewe. Tono lungguh ing pinggir sawah nyawang langit sore sing dadi saksi perjuangani. Tangani lecet kena tali, nanging atine lega. Ibune teko nggawa es teh. "Kandelokmu mau, Bu. Lek gelem nyoba sak pesek wae iso babur," Tono. Ibune nyengir, "Iyo Le, kuncine sabar lan ora gampang nyerah." Tono mung mesem nyawang langit sing wiwit peteng. Urib kui kaya layangan angin isong ngetan tal ini iso kejiret nanging nek awa d tetep sabar ora gampang nyerah lanwani nyoba terus mesti ana waktu kanggo mabur luwih dhuwur